Halo, saiki aku bakal cerita salah sijine cerita wayang, yaiku cerita Ramayana. Cerita Ramayana iku dibagi dadi pitung bab atau pitung kanda. Yaiku bab pertama jenenge Balakanda. Yaiku cerita diawali saka Rama melu sayembara ing negara Mantili. Sayembara iku ngangkat Gandiwa. Rama menang ning sayembara kuwi lan isa minang putri saka kerajaan Mantili sing jenenge Dewi Sinta. Kanda dilanjut ing kanda loro sing jenenge Ayodya Kanda, yaiku Rama lan Sinta teka ing kerajaan Ayodya sing dipimpin karo bapake Rama sing jenenge Prabu Dasarata. Kedatangane Rama ning kono iki pengin didadekake raja karo Prabu Dasarata. Nanging mboten isa merga Prabu Dasarata wis janji nek sing dadi raja ing kerajaan Ayodya yaiku adine Rama sing jenenge Barata. Akhire Rama ngesetujui kuwi lan Rama lunga saka kerajaan kuwi sing ditemeni karo adine sijine yaiku Lesmana. Dadi Rama, Sinta lan dikancani Lesmana lunga saka kerajaan menyang alas sing jenenge Alas Dandaka lan ngejalani pengasingan selama 14 tahun. Jadi terus cerita dilanjut ing bab 3 yaiku Arya Kanda. Arya Kanda iki nyritakake kehidupane Rama, Sinta lan Lesmana ning Alas Dandaka. Ning Alas Dandaka kuwi ana kijang sing apik. Akhire Sinta ngongkon Rama kon buru kijang kuwi. Akhire Rama mburu kijang kuwi lan kijang kuwi kena anak panahe Rama. Kijang kuwi lantas jeritane saka kijang kuwi dikrungu karo Sinta. Mergo kuwi Sinta panik lan ngongkon Lesmana kon niliki Rama nyusul Rama. Sadurunge Lesmana lunga, Lesmana gawe lingkaran. Lah lingkaran iki gunane nggo nglindungi Sinta men ora men iso aman. Sak bar gawe lingkaran Lesmana lunga. Banjur bar Lesmana lunga ana wong tuwa teka. Lah wong tuwa kuwi njaluk tulung karo Sinta. Lah Sinta sing atine apik banjur nulungi wong tuwa kuwi. Lah akhire Sinta ki metu saka lingkaran kuwi. Lah banjur bar metu jebule wong tuwa mau ki malah dadi wujud raksasa sing jenenge Dasamuka. Akhire Sinta diculik Dasamuka menyang Ngalengka. Pas diculik ki rak sengaja ketahuan karo Resi Jatayu. Lah akhire Jatayu ki pengen nyelametke Sinta nanging mboten iso mergo Jatayu kalah karo Dasamuka. Akhire Jatayu kalah tiba ing lemah. Sadurunge mati Jatayu ditemuke Rama lan Lesmana lan Jatayu ngomong nek Sinta ki digawa ning Ngalengka karo Dasamuka. Cerita dilanjut ing Kanda Sundara Kanda, yaiku cerita Rama lan Lesmana pengen ning Ngalengka tapi ketemu karo kethek putih sing jenenge Anoman. Lah akhire Rama ngutus Anoman ki ning Ngalengka nganggo menehi pesan ning Sinta. Dan dilanjut di bab Kiskenda Kanda, yaiku ning endi Anoman tekan ning Ngalengka lan nyampeake pesane Rama ning Sinta. Lah banjur sadurunge bar kuwi Anoman iki gawe geger ning Ngalengka. Mergo kuwi Anoman dicekel lan dikei hukuman, yaiku hukumane diobong ning alun-alun Ngalengka. Akhire Anoman diobong. Lah pas diobongke Anoman ucul. Lah baru Anoman lompat-lompat ning gedung-gedung Ngalengka mergo kuwi Ngalengka dadi kobongan. Dan baru dilanjut ning bab selanjutnya yaiku Yudha Kanda, yaiku ceritane Rama, Lesmana, Anoman lan pasukan Wanarana menyang ning Ngalengka kanggo nyerang Ngalengka, tapi dalane iki dibatasi karo segara. Akhire Rama ngongkon pengikuti kon gawe jembatan nglintasi segara kuwi men iso tekan Ngalengka. Akhire pas tekan Ngalengka ki ning Ngalengka kedadian perang gede sing nyebabake
Dasamuka ki ning kono mati maupun kalah, dan Sinta ki nunjukake kesuciane nek dene iki saya suci. Terus Sinta Rama lan Sinta lanjut balik meneh ning kerajaan Ayodhya. Terus dilanjut di bab selanjutnya, yaitu dimana Rama dan Sinta sampai ke kerajaan Ayodhya dan disambut oleh Bharata, dan Bharata menyerahkan kerajaannya kembali ke Rama, dan Sinta mendapatkan 2 anak yang bernama Lawa lan Kausya. Sekian dari saya, itu adalah cerita Ramayana.